Setelah libur panjang, akhirnya ketebak-ketebak di pagi hari kembali lagi ya toh. Piye bunda-bunda pagi ini masak apa ya? Iki mak niki ora nyayur bening ben cepet ya toh. Duwe bocil sing urung gelem maem pedes ki ternyata ya ribet ya bun. Dadi kudu masak loro, masak sing ora pedes karo sing masak pedes. Lah piye? Mbok yen ora nek pedes-pedes ya ora kolu ya toh masak ngono-ngono kuwi. Nah iki sayur beninge wis ngono kuwi wae, wis bumbune ya enek roiko lah, enek gula ngono kuwi lah. Iki wis mateng ya toh. Kari gorengne brambang karo bawang. Iki biasane nek mak yo senengane kudu goreng ning ngene iki terus engko dicemplung ning nggon sayure ngono wis sager pol. Lah iki mak ning arek nyambeli kentang terus engko tak tambahi tahu guys men yo enek isine lah ya. Lah piye engko nek ora nek pedes-pedes yo nek kerja sayur bening tok yo ora kolu guys ya. Nah iki lombok iki mau tak goreng sik men penak guys saring ngulek mek empuk ya toh. Terus tokoki garam ngono kuwi lah langsung gampang toh manu masake arek digongso-gongso ngono. Terus aja lali kei gula, kei micin. Lha iki mau enek endhog sitok ya tak cemplung ning kok nek nggo maem kakak ya toh. Nek maning nek gawe sambel senengane kei kecap guys. Piye rasane ki yo men luwih nek pedes manis ngono lho. Tapi kok rada kasinen.